sanitut murid ring Handayani remen kula dadi dipatine ya aku Kanjeng Adipati Suryakusumo Surya Kusumo makan wonten ing dusun niku. nggih kabare kabeh iki lho calon kanan ing negara bakal makmur boten ya santosa wonten ing kademangan sedaya menika sami nderek anak unduk dalan wis mau elek dadi apik nggih iki dipati tanggung jawab iku kan mergo Dipati niki Surya Kusumo sing berbudi bawa laksana nggih ora kuwi teh Dawuh katimbalan Kanjeng pihak wadya bala saka ing penting kabeh kudu guyub lan rukun lan niki aja nganti nglirwake dawuh sampun kula tindakaken menika malah sampe pun dateng medhapur panjenengan wonten ing klatah penging ana menika. kujiwane teh Menapa menika? ora pasang umbul-umbul ulang tahun
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
niku wonten kados. Aku dadi ati mati. Dan iki Kadangku kita sembah dari kawula. Aku nyembah marang adikku kang iki mau. kembang. Nyembah marang adikku mergo iki mau duweni panguwasa tunggal ana ing praja. Ing pengging kanan kuwasarayan ing Negara wonten ing Pagewojo. Saputinipun mulai panjenengan niku sungkem wonten ing Pagewojo. Ayo digawe palsuan kata anom. Eji, Nuwun sewu. Menika paduka badhe tindak wonten ing Pagerwojo. Ngabukti marang ati. Dados tetep paduka menika badhe ngabekti wonten ing Pagerwojo. Langsung mulmetku marang adikku anom karo. lan tasih andan ing kono. Wonten ing Pagerwojo. Nuwun sewu, menika kula setitik menika badhe usul yen dipun tapi ngersa dalam. Kesamu demah. Lek upami kula lho, Ayo. lek upami kula Yo pomo kula dadi bupati, lek kula boten badhe sowan wonten ing Pagerwojo. Lho sing dhuwur iki Pagerwojo timbangane aku. Yen perkawis tatanan menika boten lepat dhuwur Pagerwojo. Ning paduka menika dununge tiyang sepuh. Wong tuwa. Kok kok nyembah kalian kadang werda niku kan klentu. Nasi nyembah marang adikku ora kena lho. Boten saged. Niku lak pun wancine nggih mboten napa-napa ta. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Kok karo aku iki kok ora apa-apa. Menika lak pun wancine panjenengan menika kedahipun ngabekti wonten ing Ana ing Pagerwojo. Haji. Lah menika kan boten leres to. Lho lah kok Dadi ra iki karo. Menika klentu. kok kan Lho piye aku Napa inggih bakal kelakon to? Jenenge wong tuwa kok saben dina tumpuk-tumpuk gone wong enom dikongkon sungkem cobi mangpegalih upami kula niki bupatine yo ora sudi. bener kan. Kang Mas, Kira apa? Kang Mas. Kok aku nyembah marang adikku ki pantes ora kira. Kira pas. Lho Dik. Kang Mas, Nur pangapunten. Mas. Panjenengan menika kalebu dawa wonten ing Pagewojo. Dados saleripun, jalaripun napa panjenengan perang apa mboten dados kan wonten ing kraton. Janingan menika namung putra selir. Nah, tentu jenengan menika nggih Ora kedahipun. iso nek sama menika Tapi- putra Prameswari. Iki anak selir lho, iki anak selir. Nangke jenengan niku nggih kedahipun. Iki anak Prameswari. Pantes naik dadi ratu niku wonten ing Pagewojo. Perkawis putra selir kalih boten menika boten wonten bedanipun. Ono bedane. Boten wonten bedanipun. Ya ya. Dikebyah uyah menika kangge kula. Yen aku nyembah marang adikku ora pantes. Kira pas boten Mas, patut. Kang Mas. Menika ngaten. Jenengan ampun gugoni cangkeme demam. Nah, lek pun Lha cangkeme demam ki nek di rumah-rumahne lah dadra ora dadi Iwas padha. Lah leres. Ya Jen. Yen aku kok nyembah marang adikku ora ora. Lah menika nggih jenengan pun pasrah jenengan Nuwun sewu. Upami kula duwe bojo sing kados ngoten niku. Boten manut kalian wong lanang. Lek kula pun kula tepiling. Boten. Boten perkawis ngaten. Ya Jen. Gimana kalau aku ora? Kang Mas, kula menika garwa panjenengan lah cek kedahipun kula menika ngemutaken panjenengan dalem. Aku kok nyembah marang adikku pantes ora. Lah menika nggih sampun wancinipun. Dados panjenengan pun wancinipun. Wis ora usah mikir karo selir, karo Prameswari. Kabeh aku ora sudi nyembah
aku ki ngluputake lan dilunjungake aku ki bakal mulyake syukur-syukur upami kula upama aku ki dadi bupatine Pagerwaja kudu tak dadekke siji lagi tadi ini aku nek dadi siji aku lah Pokok, kamu tetap menjaga wonten ing kono. ayo pakai bocor aku sing pangoso Kanjeng, aku betul kula menika namung ngilingaken. Kula menika namung ngilingaken. Ing menawi mangke wonten sawijining desa ingkang damel sae wonten mriki. manut karo kubur manut karo kubur Lan iki kok dhewe jalan kok namung karo pedal. ibadah kejebak karo adikku kalau aku kok disambat juga Nanging kula memang iya kan kula namung nyebutaken sedaya menika apa sampun so salah omain kalau pakai bocor iki. Kula matur derek kanjeng. menika sampun getun bojo minggat ora sak digetuni wis ben syukur-syukur bojo lunga golek maneh Tuh. Nek aja lali ora bayar diundangke tambahi iku barang ati niku boten lupa jenenge wong tuwa kok dukem sukem saben dina karo adik niku kan boten pas niku salah monggo kula dereke monggo swasana wonten ing tlatah Pengging. Ing mriku Surya Kusuma badhe purba badhe njokeng kawibawan ing kraton Pagerwaja. Ing mriku ngretaken saha prajurit Tamtama supados angomyongi lampahipun badhe tumuju ing Pagerwaja. Sigeg ingkang lumampah gandhe ingkang kawuwus. Anangipun ingkang badhe kaciarosaken ing ajeng boten kados ing kraton Pagerwaja. Sinten anggergani Pradata Agung ing Pagerwaja wenang den ucapna Sang Prabu Surya Kusuma. Ing mriku ngepiaken sagung para putra lan warangka praja medal pasilan pindha patet kalih pangaribawa.
sagung para putra dalah pangembating praja ing mriku ngrantos raipun Sang Prabu Surya Negara dereng miyos wonten ing Pasewakan Agung karwanken garwa sarimbit dhateng para abdi dalem tinon saking Mandrawa pindha among tanikang katemben lumampah.
Bapak Anderek kang sami sibuk ngerantos raipun Sang Prabu Surya Negara medal pasilan tinon saking Mandrawa pindha metik sekaring mojo pangaringgawa. Kakang Patih ingkang marase bo kakang Nyuringki ing ngarsa dalem bahwa pantai ditambah wajo. tak sawang bonmu marase bo marang ingsun. Kakang Patih tansah pinaringono ginanjar pasugi. Nabi berkah pangestinipun kula medal. Swastra kal ing Sadipawa. Puteran kula ngaturaken sebab pangabekti mugi kunjung. Iya Kakang Patih tak tampa pangabektimu ora liwat puja pangastuku lumutura marang jeneng sira Kakang. Kula candha kathah kula